Koyok ngene iki kondisine sumur bor WI Samirin, salah sijine warga Dusun Sanggar Desa Sidomulyo, Kecamatan Kedung Adem, Kabupaten Bojonegoro sing nyemburno banyu dhuwure sampe 20 meter. Semburan banyu teko sumur bor iki kedadiane mambengi. Sumur iku panggone ono pas nang ngarep omahe Samirin. Kepala Dusun Muhammad Nur Salim ngomong, sumur iku sakjane wis dipo rong minggu kepungkur sing jerune suwidak meter. Tapi mergo banyu sing metu rasane asin, sumur pur iku akhire ditinggal. Sauntore kucek semburane banyune gak muncrat nang endi-endi, sumur iku ditutup gawe deker beton. Fenomena iki mesti ae langsung dadi pentelangane warga sing gembruduk mrono gawe ndelok teko cedhek. Gawe ngelesi kedadian sing gak dikarepno, polisi langsung masang pita kuning nang saiterane sumur. Labanya sing muncrat teko semburan sumur iku diilekno nang kali Desa Kono. Samsul Alim, CTV.